Dak usah nyawang rupa cahya, sing penting rasa. Lah definisi manangan enak ki menurutku gak melulu iwak daging. Definisi man enakku sing penting cangkeme doyan cah. Lah iki mang aku tuku iwak endo sak buntel iki 2.000. Aku ki mang tuku 3 buntel cah, dadi kabeh totale 6.000. Lah iki mengko tak masak, tak goreng. Nah bumbune iki ya mau ana bawang. Ora bawang dia gak usah bawang, cuma brambang, tomat, karonan lombok. Lomboke ijo ku sing akeh ben rasane ku iso pedes cah. Lah wis cukup ngene tok rasa rupa-rupa. Lah ngiwake iki mang tak goreng dhisik. Tak goreng nganti setengah garing modelane kaya ngene. Lah nek wis garing terus bumbune sing wis bar tak rewajangi cilik-cilik iki mang tak cemplungno, tak goreng yo. Bumbune wis cukup swimpel, gak usah rupa-rupa, ya mung cukup tak kei uyah ngothok wis beres, gak usah rupa-rupa nganggo penyedap. Soale ngene tok mbek uyah lho wis rasane withuk tenan cah. Iki emono iwak endo digoreng karo lombok.